Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama aku penghuni Omah Imut. Nah, kali ini malam ini kita memperingati acara tasyukuran atau selamatan ya guys, menuju musola. Kita bikin tumpeng acara 17 Agustus besok, memperingati kemerdekaan Indonesia yang ke-80. Oke guys, sekarang sudah habis Isya, kita menuju ke musola. Let's go. Ini tumpengnya, tumpengku buatanku guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki kok saya kira mboten enten sing jawab nggih. Kira apa mboten? Kula ulangi nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab gitu. Ulangi malih nggih sing kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Yang terhormat Bapak Ketua RT 24 dan 25 beserta Ibu, yang kami hormati sesepuh lingkungan Gemah Ripah, dan yang kami hormati pula warga lingkungan Gemah Ripah. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas rahmat dan karunia-Nya kita dapat berkumpul pada malam yang penuh berkah ini dalam keadaan sehat walafiat. Sholawat serta salam semoga senantiasa tercurah kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW beserta keluarga dan para sahabatnya. Tak lupa kami ucapkan banyak terima kasih kepada warga lingkungan RT 24 dan 25 atas dukungan dan kehadirannya di acara ini. Sebelum acara inti dimulai, di sini saya akan membacakan pengumuman pemenang lomba pingpong yang telah diadakan sebelumnya dan diikuti oleh warga Gemah Ripah. Langsung untuk juara keempat, yaitu diraih oleh Mas Aldo. Boleh tepuk tangannya. Mas Aldo ada? Mungkin bisa diwakilkan oleh Bapak Soimin, monggo. Oh, tirase Aldo Marsoli, monggo. Selanjutnya untuk pemenang juara 3 diraih oleh Mas Budi. Boleh tepuk tangannya? Mas Budi 24.
Monggo Mas Budi. Mas Budi yang kurus, nggih monggo. Mas Budi nggih. Oh ini dapat. Selanjutnya yaitu juara 2 diraih oleh Bapak Darsono. Tepuk tangan. Monggo Bapak Darsono. RT 25. Nggih. Monggo yang juara 4 mriki Bapak Soemin nggih. Juara 4, juara 3 selanjutnya juara 2. Selanjutnya gimana? Jatuh kemana? ini 4. Untuk juara 1 jatuh kepada Bapak Ali Sutarwoko. Tepuk tangan yang meriah. Monggo Bapak sebelah mriko. Boten iki sportif niki nggih, maine boten enten KKN nggih. Mriko nggih, Mbak. Untuk penyerahan hadiah dipersilakan untuk Bapak Ketua RT 25. Untuk waktu dan tempat dipersilakan. Ini pripun lho, panitia iki kita kok ngatur keomben. Untuk selanjutnya juara 3 diwakili oleh Bapak Hartono. Boleh tepuk tangannya. Selanjutnya yaitu juara 2 diraih oleh Bapak Darsono. Boleh tepuk tangannya yang meriah. Dan yang terakhir juara 1 diraih oleh Bapak Ari Sutarwoko. Boleh tepuk tangannya. Terima kasih. Selanjutnya yaitu menyanyikan lagu Indonesia Raya, lalu dilanjutkan sambutan, kemudian dilanjutkan dengan cerita sejarah, lalu menyanyikan lagu kemerdekaan dan ditutup oleh doa. Mari sebelum kita buka acara ini, langkah baiknya kita awali acara dengan pembacaan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian acara selanjutnya yaitu menyanyikan lagu Indonesia Raya. Untuk warga Liwar Gemaripan dimohon untuk berdiri, dan lagu ini akan dipimpin oleh Ibu Puji Harini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, adik-adik, warga Gemaripan yang saya hormati, mari kita panjatkan puji syukur pada Tuhan Yang Maha Esa yang telah memberikan rahmat hidayah pada kita sehingga kita bisa berkumpul di halaman
halaman atau jalan Kemaripah ya, dalam kondisi sehat, tidak ada hal apapun. Atas sambutannya Bapak RT 25. Kemudian acara selanjutnya yaitu dilanjutkan sambutan dari Bapak Hasyim Asyari sebagai perwakilan sesepuh lingkungan Kemaripah. Untuk waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Ketua RT sekawan likur dalah selangkung ingkang tansah kawula hormati. Nah, kalau mau sampun sekedhik dipun cuplik dongenganipun kalih Pak RT selangkung. Waduh, iki aku ngutus dongeng ngopo iki? Niku padahal niku mungkin nggih ceritane babakan perjuangan. Nah, niku. Bapak Ibu warga Kemaripah matur suwun ing dalu punika biyen sedaya sampun ngrawuhi ing acara menika nggih. Acara menika boten geseh kalian kegiatan kepeker nggih rikala dinten Jumat Legi niki ujube padha nggih ujube padha cuma nek di Jumat Legi nika ujube bersih desa nggih lah nek niki dalu niki memperingati hari kemerdekaan. Nek bersih desa niku ndonga bareng-bareng niku ndongakne para sesepuh sing cikal bakal Nusantara ingkang diwasani penjajah. Nek meniki bangsa Indonesia ingkang niku namung dijajah Londo kalian Jepang nggih. Ingkang pertama menika Londo Belanda. Niku Belanda niku mlebet Nusantara, menika janipun tujuannya dagang pertama kali nggih. Dagang mergo Nusantara niku dipandang saking negara London niku si wilayah sing gemah ripah loh jinawi kaya beran nggih. Gemah ripah loh jinawi kaya beran niku. Lah akhiripun London mlebet mriki tujuannya golek rempah-rempah. Lah ternyata datang Nusantara kok kepenak. Lah akhirnya sampai ngende neng pemerintahan. Lah rikala semanten sarene dereng dibentuk kalian dereng dibentuk negara tesih ngeblok dadi jeblok kalian kerajaan. Lah lobine petunge kalih para raja. London niku petunge kalih para raja. Lah akhirnya raja ku ya enek sing pro karo Londo, ya enek sing ora pro karo Londo. Pramila rikala semanten akhiripun Londo niku Belanda niku iso mapan ning Nusantara suwene 350 tahun. Nah niku VOC niku dibentuk abad ke-16 yang boten lepat nggih. Tahun 1600 niku VOC pun mulai menguasai wilayah Belanda niku. Lah teniki kepenaan niku lah bangsa Indonesia dijajah Londo niku uripe sengsara tresetyan dipaksa kuwi kon nyambut gawe. Lah kire nggih niku wonten istilah kerja paksa, wonten remusa. Lah niku kerja paksa niku ternyata jane nggih dibayar kali Londo. Lah kire napa? Dikorupsi kalih Londo Blangkonan. Londo Blangkonan niku wong Indonesia nggih niku sing ngathok Londo. Lah iki dipasrahi kon ngawasi wong kerja jane iki dibayar kali Londo ning ora disampekne karo sing kerja. Akhire dadine keloro. Lah dijajah Londo niku dididik niku wong Indonesia aja sampai pinter. Digawe bubu terus akhirnya mi lugu. Lah niku lugu niku akhirnya napa mi diakali Londo mawon. Lah Londo datang mriki nggih mendidik pertanian terutama diwarai cara nandur niku
pramila londo dhateng niki kathah tinggalanipun terutama irigasi. Nika dam-dam no damelepun londo termasuk dam niki ngajeng belian lama niku jane niku tempat pembantaian nek lare bocah saiki ora ngerti ya le ya bocah cilik-cilik ora ngerti nek kono dhisik tempat pembantaian hewan le etane kuwi enek dam kawah ya kuwi lah dhisik ya iki yo crita iki zaman londo lah kono ki didam perlune banyu ben iso ngulon kuwi bisa ngulon didam. Lah kali mengalor kuwi dibuat kuwi kali buatan si badhe malor budi PLN kali buatan diduduk padha karo kali punjul ki yo diduduk kali punjul iki gawane londo kuwi kanggo mengairi pabrik pagotan kuwi pusate saka ngebel wadir jam gombal dialirke lewat kali punjul terus mlebu nang ngene pabrik gula pagotan. Oke, perjuangan. Ayo. Oke, perjuangan. Merdeka. Podo, bobote podo. Ayo saiki bareng-bareng. Pakai perjuangan. Merdeka. Satu lagi. Pakai perjuangan. Pakai perjuangan. Merdeka. Ya, bagus suwun. Bakaten. Wassalamualaikum warahmatullahi yang nanti dipimpin oleh Bapak Haji Agus. Untuk waktu dan tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah. Iki langsung mawon nggih. Nggih, alhamdulillah mboten sak nyampe nek Ustaz Sanusi nggih. Alhamdulillah. Nggih kados biasa niku niki matur suwun sanget niki kita kompak niki. Salah setunggalipun apa niku Ustaz Sanusi matur ngeten salah setunggalipun cara mengisi kemerdekaan kados dalu menika. Kompak rukun ngeten nggih. Nyaini kanggone, nyaini keluargane, sedulure. Dados mangke nek gadah pangkat mangke hidup kali kancane nggih. Saini nggih niku salah setunggale ngaten niku. Sing ketingal ndok nggih disukani ra kita disuwiri ngoten nggih. Nggih, pokoke intinipun kados dalu menika setunggal tasyakuran akan syukur dimantan Allah Ta'ala. Mugi-mugi nikmatipun Allah Ta'ala dipun benekaken negara Indonesia sakit makmur aman wonten-wonten napa-napa nggih. Ingkang kalih nika caranipun ngisi nggih menika ndonga sareng-sareng wonten ngarsanipun Allah Ta'ala ndongakne para
surada para pahlawan ingkang sampun sida sowan wonten ngarsanipun Allah taala. Mugi-mugi dipun paringi kemuliaan wonten ngarsanipun Allah taala, dipun paringi pangapunten sedaya kalepatanipun. Amin. Dipun paringi panggenan ingkang nikmat ingkang kita wonten ing sisinipun Allah taala. Amin. Ugi ndongaaken para leluhur kula panjenengan sedaya warga Gemaripah RT 2425. Mugi-mugi dipun paringi pangapunten sedaya kalepatanipun, dipun tampi sedaya amal-amalipun, dipun paringi panggenan ingkang nikmat wonten ngarsanipun Allah taala. Allahumma amin. Lan ugi ndongaaken mugi-mugi negara Indonesia aman. Amin. Terus nopo malih niku makmur, tambah jaya, pemimpin-pemimpinipun jujur, adil, amanah, memperjuangkan rakyatipun nggih. Niku salah setunggalipun, salah tiga niku wau. Nggih, warga Gemaripah nggih saged to sehat selalu nggih. Rukun sedaya, guyub rukun. Mboten wonten cengkrah. Mboten wonten sing kejarang-jarang apa wae nggih. Loro-loro jarang-jarang. Kepilih mangkatan monggo saderengipun istighfar kawula dherekaken. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ila hadratin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa auladihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Lillahi lahumul fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Thumma ila jami'il ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha bi barriha wa barriha, khususan ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina wa ikhwanina wa akhwatina masyayikhina wa syadidatina wa liman ijtama'na ma'guna bisababihi syai'un lahum wal fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah taala negara Indonesia atas pegangan baldatun thayyibatun barakun ghafur. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin.